Tidaknya dening para kadang putra kang bidha trangga kang sami para subusana apala cerita engkang keberangan para jerit saking Batarangin pacepun para bukalana sewandana kang rikala semanten wonten akan arak-arak saking kutha Batarangin kang cemundel wonten ing Kutha Raja Kediri ingkang kadherek dening para jurit 144 cacahipun kang sami nitih trangga. Ingkang dipun pandhegani dening para brajakalama semandana kabegal dening sawernane kewan alas kang sarta ganyak. Kabaratan proponiro para bucerek serenggi mungkin dari akem akhir yang temanten tawe para pukul lono siman dono dikantun kesuman yang aja juluk Dewi Songo Langit ot mengeriman para bukur tonebun thank you.
Samboyo Putro. Thank you.
Katri Koslaro Soro Angin Sumripi Ngipi sang saya raden denila
cakari wiki ngandar ngandar kanda dukun kandang nimora kapra saya elak kolangkan nipu siwa siswa kita ngelak ngalingin marang si pagi Roko Sabuyo Putra Jambi Duh Gusti Kula nyuwun
Pangayom Pangayom Dumateng kulosan rombongan Raga Samboyo Putra nindakake pakaryan pakaryan menghibur para kadang bersama Duh Gusti engkang maha murah maha murah engkang tansah krasa paring bebungah kita tansah aja lali manembah manembah nanging aja among sabiyah-biyah Raga Samboyo Putra Raga Samboyo Putra kali soin sambi kono Raga Samboyo Putra